Kira ya. Hah, ikan citro. Citro maning. Anjlok. Asik. Ora katoket sing ngene. Yang putih keton. Ya anu musike mandek kurang iki. Iya, Mas. Alasan ketik-ketik katel. Kalau suara kuat. Musik paling kok dekil. Kesing ki ya, ku ngaco mulah. Eh? Ayo. Lagi ya. Ha. Emak hilang. Kepala ngenal. Kalau kita bisa, kok kita sendiri.